Rapopo. Kancane nyambut gawe kok dhewe mangan gedhak iki mak ndelu. Wis akeh lho Pak, iki mangane mung ning tratak lho Pak iki. Wis kurang ajar kowe yo ngene. Denan aku karo Anting iki jagos mangane ning tratak. Nek mangan wayangan, mangkat wayangan mangan, sesuk-esuk mangan bar kuwi turu. Kok mangkat mangan meneh, ngono ngirit turipe. Iya iya wis. Ya terus ki ora usah didelikke. Yo. Isin rasa isin kok yo. Gedhi kaya gedhi mah gedhi gedhi gedhi. Ora tak delok kok aku karo madhep rene kok. Yo gak wis. Wis aku ora ndelokke wis. Kaya anggere aku krasa. Yo gak wis. Ndelup. Arang Anting iki mbo cara ngerti anu oh kuwi benak apa meneh. Iya. Wis gak iso Anting Pak iki. Dencoki laler malah kono penyakite kuwi. Lho ya. Iya cah edan iki. Ditutup kok dingenekne ditutup. Kaya eneng wadahe wae. Ditutup. Ayo. Elisa. Ayo Sa. Ya gue ditunggu biaya akeh iki. Yo. Aku nganti tobat saiki manajemen Elisa iki nganti arepe maune sing ora nganggo ngerti-ngerti tambah Elisa nggih Pak. Lah ra tenan to. Tambah Elisa berarti tambah duit deh. Asik. Masuk. Kerupuk. Iya. Masuk. Iya. Sing-sing mau neng undang-undang orang nganggo kowe iki bareng karo kowe terus dong nganggo tambah-tambah ngono kuwi. Iya. Aku sok-sok ora tak ora tak omongke nek anu to penelitian iki lin njaluk iso dadak. Nek kene ora kene mau Pak Arya ora ngendika apa-apa ora tahu. Tenane. Kae beliau isih lenggah kae tak sing edi. Kae sing nganggo top nganggo ngagem topi kae. Oh, Pak ini siapa namanya? Pak Arya suka pariwisata. Oh, Pak Arya, aku enggak suruh ditambahin. Enggak ditambahin. Yo aku nyanyi wae berarti ne. Are nyanyi sakaremu asal to sakaremu. Ra ngawur lho ana Iwan Fals lho, Pak. Endi? Ki. Tas hitam dari kulit buaya. Endi ta? Sebelah e. Romo Chandra kok. Mirip e ganteng kaya Bang Iwan. Kowe kurang ajar kowe iki. Romo Chandra kok dunake Iwan Fals. Yo pancen ganteng kok. Kan setingkat ngono lho, keren. Kandhani kok. Iya. Ya mirip ya Mak ya. Iwan Fals iki saiki ya wis tuwa. Ya sak Romo Chandra. Ganteng, ora kaya dalang. Apa njur Chandra Fals ya ora. Boten masa ya Fals Romo Chandra. Eh Romo Chandra kae iki nek muni sing mak sing nyange awake dhewe mesti tekan dindi mesti meresani kae. Ya termasuk penggemar. Tur panjenengane iki wajib dicontoh aku mau di tuturi karo Romo Chandra. Dituturi ki apa? Dikandani kon menjaga kesehatan. Aku mau rak wis matur to. Sikilku kiwa ki titik-titik wis kram. Wis kram, Pak. Wis di kram lah. Romo Chandra ki, Mas, aku ki ngebit sedina minim 100 kilo. Beliau tahu tekan 100 Surabaya, kilo Romo. Tekan wow. Surabaya tekan Jakarta tahu. Ngontel. Ngontel wow. Ngontel. Ya ngebit basa Jawane ngontel jarene. Santai, santai, aja jengkel. Ora yo ngepit wah mulane aku wis tuku pit tak niati tenan. Iya. Saiki ngepit terus sadurunge berangkat wayangan ngepit terus. Oh, mesti kudu golek keringet aku. Sesuk nek kesel sikile iki goleke mesin wae nggo ngeprak kuwi. Darine ora kesel. Dadi dak tinggal dipencet muso ngeprak dhewe tek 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 ngono. Kangelan banget. Ayo sing ngono. Idemu apa lo idemu? Ya, kada. Neng kau nak iramane cepet karo alone kira yang dadak nyetel meneh. Mosok tung dra tang. Neng nol nyetel kecepatan dadak. Di kawe mixer ngono lo.
kok Pak Iso? Nah iki kan wis ana dhewe, iki ya tak setel. Oh ngono. Heeh. Oh. Ya ana setelane kene. Ana setelane. Nek kecepetan ya tak degup sithik ngono wis. Kendho dhewe. Ana mixere berarti. Ora mixer. Heh? Mic. Mic. Wah, anggere iki kecepetan ngono tak degup langsung iso alon dhewe. Alon dhewe wong loro. Heeh. Sesuk aku diajari Pak Nek. Aja, aja rasa. Ya aku kan yo dalang pada akhir. Dalang ra S1 wingi. Iya. S2 ne kami ora dalang. Kowe wis iso kene. Kok kowe wedi to nek aku dalang wedi ra payu. Sing jenenge dalang wedok ki yo nek ora duwe power suara sing gedhe. Kuwi angel. Mergane orang gede. Tidak bisa menikmati karakter wayang. Yo bener yo. Yo iki lanang-lanang kabeh. Dulu dalang kabe. Putri yang terkenal ki Bu Harni Sabtowati, suaranya mergane gede, panjenengane iki mesti suwargi iki udut kaya wong lanang kaya ngene iki. Berarti nek aku kudu udut ben suarane gede. Lah sak arepmu nek kowe nek arep langsung gede kae apa untel kae lho. Untel apa mangan pit? Ya ora kuat cangkeme. Untel iki kaya kae lho apa jeneng iki? Kembang sukun kae untel. Kuwi nggo ajar udut sip. Apa kaya ngono kuwi? Ha iya langsung gede sisan aja sing tanggungan. Heeh. Ya. Nembang apa, Sa? Pamundhutane napa niki wau ketoke kata. Sesi deman ana kodang kuning ana. Terus sapa jenenge iki warna-warna pokoke. Ya. Heh? Kodang kuning. Bayar piro? Udar ora we. Kapokmu kapan? Udang kuning. Seket karo gawa mulih. Ya mana? aku selawewe moh gawa mulih. Ana sing gelem seket gawa mulih. Kowe moh selawe gawa mulih Elisa, ora sudi. Wis marahi pecah ndase nang omahe. Iya. Lah ngopo to, Pak? Aku yo mangane ra akeh lho. Ora mangane le akeh, omonganmu iki lho sing marahi pecah sirahku. Iya. Omongan ora genah, mesti aku disengiti tangga teparo. Genah. Kowe mesti nek omong nang omah bengak-bengok ora karu-karuan. Iya. Ayo wis tau tak oyak yo, Pak. Ora duwe tata krama. Iya ora apa-apa. Bahasane ting plethot ra karu-karuan. Ini kan menghasilkan. Iya, nek menghasilkan ini menghasilkan, makanya yo. Yo ngono lho. Termasuk apa jenenge iki? Subscribernya nambah. Nambah. Lah iya, berarti aku sesuk ditambahi lho, Yoan. Beres, tak ora usah kuwatir, wedi wae akeh ngono. Apa wedi? Wedi. Wedi napa? Wedi pasir. Oh, pasir. Nggo apa? Angga nguruki kowe iku. Iya, aja jengkel, aja jengkel. Jengkel. Ora guyon aku nek karo Elisa iki wis biasa kok no guyon guys biasa iya nganti ono sing ngomong nek Elisa ki omongane sok neranyak. Lah Elisa ki ora dong kok dadine wong iki kudune paham bahwa dia itu enggak tahu bahasa Jawa. Mulane nek dibdo diblusukke dek ben kae ngunekke patakmu Pak. Monggo patak ki kasar banget. Nek ya ora apa-apa tak ngapura. Iya. Kan tergantung yang ngajarin sebenarnya. Lah kowe mung diblasokke wong kok ya gelem. Lah berarti kowe ya sok mblasokke aku. Sing marake kesalahan wong kowe guruku. Ya ora. Kok kowe kok madeg dadi muridku ki lek mung bayar SPP dek. Ora kok kowe muni aku gurumu ki lek mung bayar SPP kapan. Lah iki ben bengi ngrungokke wayangan kan dadi krungu terus mengko lewat lingkungan ngono. Oh, ya kan guruku berarti kebanyakan pasien Anugroho gitu lho. Ameng omonganmu ki lho sing sok kekasaren. Iya. Kekasaren. Rada dialuske sithik. Ya koleke amplas popo. Ha kene ngelikar ning arepku tak amplas kene. Mangsane ora. Iya. Dek nem ning Wonogiri kae. Aku ora isin kok. Nanti sa jalan mlaku-mlaku, Pak. Wah, ya aku melu aku nu. Kukumi tuku mie ayam. Oh, ya aku melu. Tekan kono kan isih sore. Iya, none wong wayangan ya. Aku mampir ning omahe wong iki, Bu. Ajeng derek ngising. Waduh. Lah yo ngising. Bu, kula kebelet ngising. Aku wis omong to, derek wonten wingking. Iki basa Jawa sing alus.
Masalah wingking ki akeh, aku wis jelaske. Wingking ki nguyuh yo iso, arep golek opo lah sakarepmu golek panganan. Ning basane Jawa tatarane ngono kuwi. Iya, tapi nek kebelet ngising. Ben paham ngono. Aku nganti mbok ibuke iki muni yo ning karo mendelik mripate kae. Wah, aku duh, ngapunten nggih Bu niki piyai Sulawesi. Terus dalan ibuke, "Oh, yang Mbak Elisa niku to?" "Nggih." "Oh, mboten, mon monggo, monggo lak di monggo." Ora apa-apa ta, Malek. Ora apa-apa ning aku sing ngisin. Eleh. Mau ditaruh mana muka aku? Eleman tenan. Aleman. Ya. Ya, yes, sesi deman apa apa sah? Yes, deman. Mm-hmm. Deman yang minta 10 lebih orangnya. Iya, okay banget sih minta. Iya. Wiwitane Sone ana wong ngersake tak nei nomormu kowe ya. Aja, Pak. Aku ling ngurus. Aku ditelepon video call terus sik kesel aku yo, Wan. Kabeh do video call iki nomere sapa meneh ana wong ya ngono kae macem-macem e. Nek ana sing ngersake nang bawa Mbak Elisa. Telepon sendiri saja. Aku siji wis kerepotan, loro bola-bali tok arani nyatut duitmu. Ya ora sajengkel. Ora jengkel, ora jengkel. Ora apa-apa lah pasen wae. Wah, mesti ora kepenak ya aku kaya terbebani ya. Alah, gayane. Ya wis terbebani tapi kan untung. Ning kowe ora apa-apa tenan. Tenan, para popo ikhlas. Ya wis nek ngono ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Aku reti ora apa-apa. Bayaran kaya sinden biasane ora apa-apa. Di aku bintang tamu ora masalah. Nah, ngono kuwi dadi wis ana kesepakatan disekseni piyai akeh. Iya. Enggak, engko nek tak kei nomormu wae ben kuwi iso ngarani to, Mbak Elisa ke Jawa Timur berapa? 5 juta. Ngonoan tok tampa kabeh tanpa tak potong. Ora nek liwat aku kan aku iso ngarani sak-sake. Ha to, mesare kaya nek Kabupaten Malang iki ning Bali kowe ya. Kalau pakai Elisa berapa? Wah, Elisa sekarang aleman. Sing aleman ki aku pokoke to, Pak. Wis iki, iki rak teknikku. Elisa itu sekarang aleman, kalau sampai Jawa Timur kalau enggak 8 enggak berani. 8 nopo? Mboten napa-napa. Lah, rak tak kene kowe karo tengah. Selama iki berarti aku nabung ning konamu ya, Pak. Nabung dengkulmu mlacot kowe. Sesuk tak tagih. Oke, wis reti aku saiki. Selama iki ra reti. Berarti nenek 8 sesuk tak etung dhewe, tak gawe catetan. Pak Seno kurangnya sak mene. Ya anggape kowe iki pegawai pajak apa piye? Ayo gawe. Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Selendang kuning kang saking bukir eblek dicoblosi jungkat sapa anteng iki to yo apa jungkate lincipi berapa di iki ki nggo wadah wayang. Ora apa-apa, Pak. Mengko nek pas buka gunungan to, Pak, di fet engko kenokke kenokke iki lho, kenokke sanggule anteng kok ben kontal kan dur. Cung kuwi arep balas dendam. Aja mesake. Aja cah apik-apik e. Seneng aku nek ana iki. Oh iya. Cah bekok. Bekok. Ayam berbekok. Berkokok.
Suara kurang premono ning wasis ngungro. Marang bendoro tiah sulestyo pijer pijer ngincangake alis. Dua channel malam ini 18.000 penonton seluruh dunia. Wow, keren. Yeah. Cuman wayang kulit itu cuman paseno loh. Kadang-kadang ngalahin musik-musik itu juga loh, Pak. Ya, live streamingnya ini. Kadang kalau kita mendapat trending topic di trending YouTube topic. Itu nomor satu penonton terbanyak. Dan ya. 18.000 ya, Mak. Iya, sekolah London, Chili, Taiwan, Jepang, Eropa. Gitu. Eropa juga banyak yang nonton. Eropa ini ngarani negarane. Itali ada. Itali, ini mau malah ada yang kiri. Ini nonton bareng Itali. Ini sedulur kula. Siwo Roberto Baggio. Siwo Roberto Baggio? Wow. Oh, Pak Di Donadoni. Lek Maldini. Itu nonton wayang. Oh, Lek Maldini. Pemain AC Milan. Oh, udah jelek bal-balan kok. No. Nonton wayang kabeh. Terus tresno sesi demam. Mbak Tatin lagi nyatus dino ibu ele meninggal. Yes. Oh iya. Dadi izin ya, Mak. Izin malah ya ora apa-apa. Sesa aku gawe grup dhewe karo Mbak Tatin ya, Pak. Apa grupe? Ya gawe grup. Engko nek misale payu. Suatu saat kamu harus bisa golek incon sing kira-kira kuwi sak rombongan. Dadi iso nek payu ki kowe karo Tatin wis dadi bintang tamu, wis kurasa ndadak golek liyane wis. Bus. Beres ya, Pak. Nyambung. Wah, iya. Terus regone Pak Seno tambah. Ora usah ngrembur kok, ora usah ngrembur kok. Sesuk kuwi diurus gampang iki. Aja mung arep ngonekke aku mbati meneh to mingan. Iya. Ki dadi konotasine penonton ki elek lho. Dikira aku mbati tenan lho, biyen Dek Tatin muni nek latihan tak golek tak gaweke gulene ming gule kobes kae ya terkenal tenan. Aku tahu ketemu wong nang Malioboro iki, "Weh, Pak Seno gule kobes, Pak. Ndasmu aku." Makane aja sia-sia. Dikira tenan e. Mau aku nek nganu gawe ma daharane Ndoro Wiyoga iki. Aku nek gawe daharane Ndoro Wiyoga iki mesti ora kurang lho. Yo. Napa misale tebaske blumbang tak satke blumbang latihan rungkaruan dadi gendinge kowe. Iya, tebaske blumbang. Bleke pitik ra ketang sing do duwe do grenengan.
Beleh pitik apa wingi ketoke yo mung Indomie karo kuah ewe ben ningok. Mangan delo ra. Kowe iki seneng. Tenan aku mangkat latihan wingi sine wong mi. Sepatane nek ora mangan iwak, loro wetengmu lho. Ana iwake tapi disuwir cilik-cilik. Aning arep disuwir kuwi jenenge apa aku tak takon? Ya iwak. Agene. Ya tapi mung piro sak piring gedhe mine sak mene iwake musa mene opo? Ayo sesuk. Belit kuwi. Sesuk tanggal 1 uyon-uyon kuwi. Piye kok siji sing nji ingkong siji ning dina. Oh tenan. Kita nek dokoh banget ya tenan. Ya seneng kok. Ayo wis oke ra masalah ra kita ming gemak dijembeng. Iya. Ya. Aku wedi nek Lisa muni tenan ngono. Gue naik orang tenan terus domongin yang pemirsa. Iya, aku tak duduhkan yang vlog. Pemirsa, ya kemarin katanya Pak Seno mau memberikan ingkong, tapi ternyata cuma sesuwir saja. Wah. Ya, rapopo. Iya. Aku tak, kan neng kon chatting barang terus budi Pak kabari. Gule kobes, wah jantatin kan. Tadi kondang tenan ya aku. Padahal ya enak-enak tenan aku naik dolatian. Rokok ya, no. Nek serapopo nek tak lakonane ayo siki nasibku kok. Iya. Luwe becik paten ana apa kene. Ya. Liwat kijang alisku nyambut gawe kok dhek mangan gedhaki mak ndelu. Wis akeh lho Pak, iki mangane mung ning tratak lho Pak iki bocah. Kurang ajar kowe yo ngene. Tenan aku karo anting iki jakos mangane ning tratak. Nek mangan wayangan, mangkat wayangan mangan, sesuk-esuk mangan bar kuwi turu. Kok mangkat mangan meneh, ngono ngirit turipe. Iya ya wis. Ya terus ki, ora usah didelekke. Yo. Isin rasa isin kok yo. Gadim kaya gadim mak gadim gedek gini. Ora tak delok kok aku karang madhep rene kok. Yo gak wis. Wis aku ora ndelokke wis. Kowe anggere aku krasa. Yo gak wis. Ndelup. Arang anting imbo cara ngerti anu oh kuwi benak apa meneh. Iya. Wis gak iso anteng, Pak iki. Dencoki laler malah kono penyakite kowe. Lho ya. Iya cah edan iki. Ditutup kok dingenekne ditutup. Kaya eneng wadahe wae. Ditutup. Ayo. Ure panah kutuk ganti kowe tak tukake oe ae
ke sini Kaki Langit. Ada pasarnya juga. Ya, destinasi wisata. Pasar Kaki Langit jam hari Sabtu Minggu. Jam 6 sampai jam 12. Malah hafal. Skandani, yo ngene iki cah cerdas sih makane lara. Di sana bisa jajan macam-macam, ono bontil. Apa? Bontil. Bontil. Bontil ono miletek. Ono miletek. Kurang mi di kletek kuwi iki mine lempah apa piye? Miletek. Ayo mi kok dikletek iki mine loro. Kok kletek? Kudu kletek, letek. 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 Le. Le. Tek. Tek. Letek. Letek. Letek, pecel, bubur macam-macam. Jangan lupa berkunjung ke sini ya. Iya. Wis rampung. Matur suwun. Ayo pinter saiki ya sesuk iso dadi duta wisata. Iya. Duta wisata kali enggak jauh wong. Heeh. Nah, ya dadi wisata, papan wisata ya takono Pak Arya kae. Mangsane lega wong iki dadi tempat wisata. Kono ya wayangan. Sing jeneng dina pariwisata iki wayangan wis pirang-pirang kon breksi sadurunge dadi kaya ngono kae. Wis wayangan dua kali nggih Pak nggih punan nggih. Nah, breksi dua kali. Wingi neng pintu langit. Ya, saiki ning kaki langit. Ngono ya, Mak. Wis bola-bali lega wong. Terus tahu aku diunggahke ning Suralaya karo Pak Arya. Ya, ning Suralaya kono destinasi wisata jam 1 bubar. Mergane kabute medhun, matane ora weruh. Ayo jam 09.00 wis iki piye iki kok kabute petenge kaya ngene iki. Dene sik gendut kaya tetep wayangan adem londo turas tetep wayangan ya tetep wayangan jam 02.00 tak bubarke wong wis ora iso dimatke blencange ming pelik-pelik kae bareng bubar ya darawane medun saka Suralaya ngenteni Padang no iya gue aku nggawa apa mobilku sing anyar apa Ferrari waduh Ferrari apa Toyota tahun 76 tak nggo munggah ki mandek anakku tak kon melayu. Tuku kok sing kuno. Eh, aku ki seneng nglumpukke barang kuno-kuno kuwi enak padake. Malah sing modern ki sing aneh-aneh. Sing kuno-kuno iki malah ngelawehi. Iya. Penak ya, Mam. Ijan. Luar biasa tenan kancane le nabuh seru-seru ayo sesuk bengi prei. Oh. Tadi ditanjaknya dikesel-kesel ke tenan sesuk bengi pijet ya ngaso ya gene eneng praine apa arep ngongso wong iki mbok ya ora nganggo tepo-tepo karepe ngono ya 30 dina diseni kabeh ngono ya iso ning rak ya nganggo tenaga menungso ki ora mesin kok no sesasi iki tak nehi telu patak petelung dina petang dina tak nggo ngaso oh iya to kuwi wis sesuk dososo kare penanggap mbok niki kula ngene niki kula ngene iya ya ora apa-apa mak diparingi rejeki aja gresula ra keselawake dikaya ngapa tetep ditandangi penuh dengan semangat iya ya saiki genti sindenku sing saka Majenang iki saka Cilacap iya ayo Mbak Rido ngadep Assalamualaikum sinden ki sing apik ya ngene iki lagi ngadeg wis asalamualaikum. Penontone kompak. Hah? Penontone kompak. Ya penonton ki mangunan apik-apik sih kabeh. Pada baik. Orang apa kok ora kepenak ya, Pak? Orang apa kok ora kepenak? Nembang apa, Pak Dalang? Bang Limbo. Nembang sing apik, Rikar, nembang apa? Ya. Dalem? Iya. Eling-eling. Eling-eling Banyumasan. Ya. Iya, Pak. Eling-eling baik. Eling-eling baik. Men pada eling. Raden. Senengane mblasukna kok. Ora mblasukna, nyonge goleki larasan kene goleki nada kaya kowe ora mblasukna. Nek mblasukna sih rikan yang kon supaya nirok nir unyi rika lan ulun kok dadi basa dewa barang
Oh, angel ya, Mak. Iya. Raden Arya Wareku Dara Nyata Lamun Satria Satrian Jodi Pati Prakoso Kakung Luhur godak wak godek lah jare nek Banyumas oh tadi a tadi ya ora kabeh godek wak ya dadi godek wak ya tetep wak oh wak godek wak simbar yen ngandika yen ngandika gerung pindah guntur Satria Prawira Rama Eling eling kula eling gunungane senapa Jalulang ciut godong
Jayanya pengen iso lho nak iya basa iki nek apa-apa iki sidisan iki ketemu karo wong ngendi-endi iki dadine ora bakal bingung ya ya lah dhe nek lunga ngulon ngono terus apa mobile macet ning Banyumas kan iso basa ngapak kan kepenak iya ngono ya mak dadi kuwi kasanah kebut kanu kekayaan Indonesia kok nak oh iya bahasane werna-werna suku adate budayane werna-werna tata carane dhewe-dhewe ning manunggal ana negara kesatuan Republik Indonesia. Yo. Yo diteruske dhisik critane. Ya engko sambung gara-gara ya, Nak. Yo. Iki eneng sing sajake kesusu ngekeki rokok Samsu kok ana kertase tanpa tulisan. Yo. Jamus kelima soda iki. Yo. Jamus kelima soda, jamus kelima soda. Ayo diteruske sik critane. Ayo tak dereke, Mak. Yo, Nger. Tan samar mamareng sokma. Sinuk maya winah ya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumusupe ngrasa jati ora to kaya mangkono Risang Werkudara ingkang bingung binglengkeng anglangan penggalipun
Sigrong awis sanggaring para putra Pandhawa ting bleber pating Calakatirta ngludakane dalan.